Kudo Praneso. Tolong dihidupkan air. Banyu yo.
katon kenoto barisan prajurit tansah kembang itu. Kasih Bapak kaping sekawan saking keluarga Kutha Ranesa. Sampun siap sumeka. Katon Cinggra, katon Solah. Pranyoto ingkang
Yo yo. Ya. Mas Dut, Pripun Duk Linda, Duk Ika. Awake dhewe patut mengucapkan syukur matur nuwun menika Bapak Lurah tasih lenggah. Onje. Longko lho pejabat saka awal tekan akhir. akhir. Tepuk tangan untuk Bapak Lurah. Nyawer Sedang pisan. kerja nyawer meneh. Nyawer meneh. Iki teladan ya, Mo. Lha iya, Heeh, muga-muga kan ditonton ning YouTube. Sesuk lurah-lurah do melu ngene iki. Amin. Amin. Kok ditambahi kok mau? Oke, ora maruk ngono ku to. Iki ngene iki jenenge Biasane. nyenengke rakyate, Mo. Pripun? Nyenengke rakyate tenan. Nggih. Heeh. Pokokipun anu nggih, Pak Lurah, matur nuwun saking Kuda Pranesa. Sampun dipun timbali wonten papan mriki, ampun kapok anggenipun gojekan nyuwun pangapunten. Mboten sah dilebokke ati nggih Pak Lurah. Gojekan. Sukses kagem Bapak Lurah, Bapak Lurah Sendang Rejo minggir. Sekali lagi tepuk tangan untuk Sendang Rejo minggir Sleman. Matur nuwun. Gandrunge apa, Nduk? Lagune, Nduk, nyuwun apa, Nduk? Pangpung. Hah? Pangpung, Mo. Oh, nggih. Yuk, semoga, Mas. Doni nanti ya Doni malah gendong uang. Semoga joget sekedap Bapak Lurah. Ketipung Naruto barung Asik. Tepuk tangannya buat Bapak Lurah. Ayo. Suleng jembreng anggiling terus sumating nyoto dadi sono bareng lan milo. Ketipung Naruto. Asik. Matur nuwun Bapak Lurah.
ora rupane Doni mesake tenan. Napa niku Doni? Utuh, oh menyamar jadi CEO, ndak ditagih utang ro Abi. Rupane iki lho Pak madhep rono to Nak Doni? Kae sik mburi kae Dona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Kami dari keluarga Putra Indonesia mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, tindakan atau tutur kata. Pak Lurah, mohon maaf yang sebesarnya. Kami cuma bisa mendoakan semoga Pak Lurah Sendang Rejo minggir diparingi rezeki lancar. Amin. Sehat iso nanggap kudu peran iso meneh. Iso nyenenge masyarakat Sendang Rejo minggir Sleman. Amin. Pak, ampun kesupen sawerane nggih Pak nggih. Wis. Matur nuwun. Aku urung. Ora mung metu bilit. Anakku ya urung lho. Urung ta, Don? Urung. Kula dereng. Semoga keluarga besar Sendang Rejo minggir kelurahan terutamanya diparingi rezeki lancar. Sehat selalu, murah rezeki 2026 sing do utang kabeh do lunas. Amin. Matur nuwun. Joni seneng banget nak muni utange lunas. Oh, kudu lunas ki. Kudu lunas. Ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput pilahi jem setan datan purun panelohan tatono wanti mewah panggawe Allah punane wong geni atamahan tirta maling atuh darake mami kuno tutupan sirno ayo iki loco Jadi lati Dobraneso gampang tengah. Iki loco Jadi lati Dobraneso gampang tengah. Iki lo jadi lati asli saka gampang tengah. Iki lo jadi lati asli saka gampang tengah.
gedek arep tak udunke supaya gelem arep tak dukunke hore hose tak hore hose Lure-lure ulone sawa. Najan cilik buntute dawa. Katung lirik sing kira-kira. Sing dilirik kudu pranisa. Ose ore tak ose ore. dalan gunung kok luntu temen Apa? mengko sore tak arukane Betul. lawan gunung kok ayu temen mengko sore tak apelane hore hose tak hore hose boyo mesem brangut petae opo boyo buyung susah petae opo mesake bayine iki lho sapa sing jegal kuwi mau. oh ngrepet dhewe kok Mesake. Menika spesial Nduk Ika, Nduk Linda. Bapak Lurah badhe nyuwun lagu menapa? Semoga. Semoga Bapak. Ket mau urung ditawani kok. Semoga Bapak. Badhe nyuwun lelagon menapa? Derek. Saiki lelagon apa Bapak? Semoga. Dicedhaki Nduk ana Nduk. Kagemik menapa? Terakhir iki. Babak terakhir. Menapa? Negara Angin. Oh nggih, Negara negara Angin. angin Mas. Nggih. Lah, piye to kuwi? Kayak gatel kok. Oh lah jalah.
Kene calone malah ra oleh apa-apa. Agak mau mundut kok ke. Ora ya mundut. Mundut kira ya Ya gue negara angin. Nek Sendang Rejo menika wonten Bapak Lurah ini nek negara angin presidene sapa, Nduk? Ya negara angin yuk. Dados. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul lawakmu sing nanti janjimu lintinganku sakwise ngrampungi urusanku Penonton ingkang menek wonten benteng kula aturi mandhap. Penonton ingkang wonten benteng kula aturi mandhap. Mandhap. Monggo. Sayang awakmu. Monggo. Ngerti ora suti ngancani jaman susahmu. Kudu praneso. Monggo penonton ingkang wonten benteng kula aturi mandhap. Monggo Bapak, Ibu. Monggo mudhun bapake. Bapake mudhun ayo mudhun. Panitia itu mohon diturunkan. Linda Sarita. Tak tempuh 11 kilometer nyusul lawakmu. Nek janjimu lintinganku sakwise ngrampungi urusanku. Tak tekan-tekan ki Mas
kok LDR to negara angin. Kesandung asmara, Nduk. Pisanah njuk ditarik. Oh, nggih. Kowe nek disawer ngono suaramu kok bening banget to, Nduk. Coba kok kesandung Kena asmara. nggo daftar ke sekolah. Ora ngono kuwi to. Pripun mang kesandung apa? Kesandung asmara. Sandung dudal. Ya. Emang wis duduk. Ayo, Cok. Kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ati ayem yen lagi nyawang esemu kaya apa pengarasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu.
Yuk. Yo. Ayo. Yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Yuk, yuk. Ayo. Habis man. Ayo. Ya, ya. Aduh. Sasa. Yuk, yuk. Yes. Aduh, aduh, aduh. Yes. Indonesia. Ya, cakra guyu cakra. Ayo. Yes. Mundur, mundur. Mundur. Ayo. Panggilan, Ayo. panggilan Mas Eko. Panggilan Mas Eko. Anteng, anteng.
Wato. Wato kemah pencok neng witing sawung. Penak yo Mas yo. Yo ngono, ayo ngono. Ayo ngono. Ayo. Wato. Hei, Panitia, monggo panitia. Ayo. Monggo. Wato. Yo. Edi. Yeah. Oh ya, Yo. sembuh. LB. Ayo calengnya siap. Nganggo plastik terus. Neng pojok, ayo Dani, calengnya siap. Awas. Cekur. Yo. Bali Kanthi Lelagon Tanjung Perak. Bapak Lurah tasih lenggah. Pun ngetur apa nggih? Sampun. Ayo panitia ado neng pojok. Sumangga Mas. Ayo, dereke calenge kundur. Ayo siap neng kono. Joget Nah, bareng, ayo. joget bareng. Joget Ayo, panitia. Panitia kabeh ayo. Engko le mari calenge didak bareng sak panitia. Siap nggih? Yuk, dititike yuk, Mbak yuk. Karang tarunane yo oleh yo. Yo siap. Duit. Orang lumpuk madhep rene kabeh ayo. Madhep rene. Dijajar-jajar, ditoto. Ayo. Nah, ditoto. Kaya antri sembako kae lho. Nah, Ayo. ayo baris. Calenge ngarepe engko pemudane burine. Yuk. Damar mati Ha, mulia. Siti lunga pasar tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan udara Ayo, bareng Rene, yuk. Segawi di kotanya Surabaya. Calenge ngarep, yuk. Saya duduk dengan bimbang datang kawan saya meskipun itu namanya. Mari ramai-ramai kita pergi Tanjung Perak. Panggil satu taksi kita soraklah bersorak. Taksi. Mau aku rong krungu sik ngarep le sorak. Ayo. Kita soraklah Bengok, yuk. bersorak. Ya Allah, Taksi. mecun. Bareng yang mecun kabeh. Baleni sing kena. Kita soraklah bersorak. Asik. Apa ku ngomong apa? Taksi lo, taksi. Domuni apa mau? Pepsi. Lemuni asik. Lanjut ya. Ngene sih. Apa doku ayo. Podo ayo. Ayo. Leng caleng. Ngene Mas Deni. Ayo. Tanjung Perak. Yo. Siapa sih?
absen kewengen lho. Iki nek wae ya caleke wae sing absen. Yo. Ayo. Denny Denko. Susune. Nah, Mas Gondes. Aku ora melu nek absen. Yo, lanjut. Hah? Kon absen kok kon absen. Oke banget selak magrib. Ayo. Minangka babu koki Tanjung Awas, bunyi ketabrak. Awas belakang, awas. Yo. Ayo lanjut perahu layar yo. Ayo. Asik. Ayo urung nampung. Kok bar iki ngidaki celeng siji-siji. Ayo Yo. Yo koncone kisah gembira alera-alera banyune segara amlian numpak perahu layar rektino minggu pariwisata gak digoyang gak Alon perahu wis tengah biak-biak banyu rinalang ora jemput-jemput karo mesem guyun ilangake rasa luka-lesu ade jawe jebule sore wite kelopo katon awe-awe ayo kali becik bali wae dene sesuk-esuk Panitia. nyambut gawe Jabat aso Mas, panitia nih. Selamat. Terus Lisa, yo. Gentenan. Yo. Sampun. Ya. Paripurna pagelaran ing budaya saking keluarga seni kutha Pranesa aturata yen wonten lepat kawula nyuwun kuming marang sapa puji syukur kunjuk mring Yang Maha Kuwasa paring kansar anggen kawula ambeksa Purwa madya mugi nambangke raharja rasa jaya kutha Pranesa Makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika. Mila wonten tindak tanduk ingkang boten nuju
Prono dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing Sendang Rejo mriki kula tanami rombongan jadilan kuda pranisa saking Gamping Tengah nyuwun sewu-sewu lumunturing samudra pangsami sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal sekali mereka tetap mereka salam